kanggo nyemangati. Rika ngadekon yuk. Ngadeka sedelok kaya ngopo? Krida budaya yen ngedekno sinden gayane beda-beda. Juru pengendang Sundha. Trompete kok gawa tak kalian? Yo katiku. Tak tesi sing ngendang. Samboyo Sapitri putra kaya ngopo geramu yang? Dewan. Hei. Ya. Ndang ngono. Krida budaya marak Swanana Mojokerto dirubah gayane, dirubah carane, sing penting nyenengno penontone. Ayo. Serampat iki serampat ora Windy Ariska Badada.
Semangat kowe tanggapan gede ya. Ndara Gatut kalah. Ndara Antarja mawut umpama aku melok perang. Ya mestine tambah menjutu awak dhewe. Lho kuno kaya ngono, kerungitane kasudebjan kaprawirane. Ndara Gatut ae sing elmune pinundul kalah. Ndara Antarja sing putune ula lunga ae kalah lho. Lah terus Reyang iki entuk sapa rek Reyang iki? Waduh. Enggak aku maju perang iki ya. Tapi umpama aku gak perang. Wong belani Mangkerama kok rok sepan bedah bokonge ngono. Lho, rok sepan kok bedah bokonge ya. Isis. Dibani. Ngene mangsak jane. Murite Mangkerama Semar sing paling dhisik dhewe Ndara Wira, ya Mbah Wira. Ndara Anoman. Lho pungkasane ana wahaya sing kaya ngelek encene murid iku sambung rasane, sambung rumaketing rasa karo gurune. Gurune nandang wahaya sing kaya ngene, mestine ngono ditulungi. Krasa nek ana iku. Mbok tratap-tratap, mbok deg-deg, mbok kupinge muni nging ngono iku krasa. Ana apa? Nging sing kiwa apa sing sing tengen? Lek nging pinggir kiwa iku ana mitra utawa dulure sing kesusahan. Tapi lek nging pinggir tengen badadadada oleh kanugrahan. Wong wis megengan poso kok jek ditanggap iku ya apa? Ya gak apa-apa, maine mari traweh ngono. Wong rejeki mosok nolak si awak dhewe. Wong rejeki. Ya apa iki posone diundur sedina ngono. Lah, dadi apaan? Gak ilok ya. Lah, cek. Keblacut, wong sitok keblacut. Oleh gak krasa angel. Wong dikongkon budal sing isuk ya wis mari tumpenge teko kae teko. Enak budal isuk iku mapak tumpeng. Apa sih tumpeng maksude iku? T. Ayo. T. Tumemen. Uripmu sing temen. Manungsa urip sing temen. P ya. Pribadi. Ekonomi. N. Normal. G iku glenggem. Satikse tumpeng iku wong urip iku sing temen, pribadimu ben uripmu glenggem ngono maksude iku. Wong dikon giro esuk tak kei giro grompol niku. Tumpeng kae teko sampai mari ku mek grompol tok iku. Kene iki bakal ndemung, kene pandemung iku. Sampai padhot ndemung iki. Kali demunge tipis. Nah, sing ngendang yo apa? Guru-guru sak ngendang. Pak Kogon. Lah ya. Dudu cak kamel wae. Ngono ku ora tambahan 450 tak tumpung telu to. Wah. Nane ora seneng. Tapi gak iku uga. Lah. Ndara Anoman sok gak krasa. Cara wongku gak arep guru ya. Lho. Sampeyan, Den. Ya jomblo aku. Sampeyan teng mriki pun dangu. Ya durung suwe. Sampeyan sempat enten nangka babal roto pating kelabok niku wae. Gak enak kok lek kon omah nang ngapura. Ana apa sak temening Bagus ngeten ndara. Kula niki ngrawemeng sing tapi kula gremengi niku mboten wong liya. Sing kula gremengi niku Ndara Kapiwara. Perkara apa aku kok gremeni. Lho niku perkarane ngeten. Sampeyan kula murid Mangkerama Semar. Lah Mangkerama Semar niku kenek wahaya. Tapi sing diarani murid tau dipinterno, digolontah, ulang wuruk, mangerten, budi pekerti,
unggah-ungguh tata krama lan ing babagan kebagusan mangke Rama mulang ndara begawan kapiwara semunune wadadadadah mangke Rama kena waya sampean kok bidhek kae sampean kok bidhek kae mestine niku kontak teng mriku ana apa oh lah ya aku takon ana apa ngeten niku wonten musuh mriki kepingin mbubarno bangunane mangke Rama Semar sing diarani bangunane bali desa saking api wong padha ngarani iku mbangun kayangan kembar ngono. Yo, aku yo krungu kaya ngono. Lah sakniki akeh wong padha bongkar kepingin bongkar bangunan niku wong. Sampe nang ngandhani. Niku wenten sing kulinane silat nggawa klewang. Kula depi wadadadadah kula depi. Barang kula nek kepethuk klewang mingis-mingis mara kula keringet kula adem ngoten. Ngeplek ngono. Barang ngeplek ndah kula dicaki. Ndah kula dicaki karo ngomong kata wong. Iki ajomblo. Iki ajomblo. Lek matene kon rugi aku. Murite Semar sing paling tuwek jarene iku Bedes sing gedene sak jeren teji. Kongon mrene tak titikane untune, tak cukite motone, tak bloncote buntute. Lho, ngoten barang kula ngoten niku tambah gregeten kula. Tapi gregeten yo napa? Wong cengel kula dicaki, gak iso obah ondek, gak iso ngeten, gak iso ngono. Mek isane mung sambat, umpama iki mangkok ndoro anoman ana kene wadadada bongko wong tak tawur sampean kali kula. Sampean situk kula situk. Umpamane, tapi sampean mboten mriki. Kula niku sing gak seneng situk tok niku wau. Lan apa nyumbari wong adol lha apa? Mbok ngomongaken kula paten ana jomblo kacatok. Dadak niku kongen rene anoman tak didikane untune. Kongen rene anoman tak cukile melenge. Kongen rene anoman tak bloncote buntute. Kaya ngoten niku wadadadadah kula mau mangkel syukur ndara sampeyan dadi pendhita iso nglakoni kesabaran. Iso nglakoni kesabaran. Matur nuwun. Tapi lek kula tetep jek ontok-ontok, sayange kula gak entos apa-apa. Kok niku temen aku ya ngono iki. Lha nggih saestu. Lho lah dadadah. Lah kula serambar bledek. Tis kula temenan kok. Ya mundur. Ndi musuhe? Lah niku. Iku lak pendhita. Ngene iku bekekoke sing garai molong iki. Bapakne niku yo yen kaya ngono tak papake pendhita iki.
Kon kok guyu aku. Lah iya ya. Ukara kan meni kok gak boleh. Maksudnya? Sing ketho. Maksudnya kita? Ngene kok. Ayo magrib, ayo sembahyang. Menyang kali nyangki ngotimbo. Ngomong sing urip nang kapo yang besok yen mati munggah suwarga. Oh iku maksudnya mulai. Oleh ya. Barian. Barian. Bariamu sing ya. Ya barian iki dhisik sing apa? Nah nek bari aku ngene iki. Bari aku ngene iki. Pringguning manglung ning embong. Sapa wong gak kepengin ngethok. Lengkir kuning moblong-moblong, sapa wonge gak kepengin melu. Iku kanggone sapa? Iku kanggoku dhewe. Lagi api pari aku. Pari aku ya. Pari aku sithik karo liyane. Ya apa? Jangan gobes di sayur semur nyedak artis marai dawa umur. Iku lak paling ngene kok. Gak merem, gak melek gluntung misare keres. Ya. Maksudnya empuk. Ndara Begawan Lukmana Dewa. Alhamdulillah ngawi dina ana musik damel putra dina Lawansari putra dina durakaning Kang Wantuang Panakawan. Nggih, Ndara kula. Nggih, kula Ndara. Sing mbok pandeng sapa Pandhawa sing digdaya ngapunjul ana peryodan iki Mas. Oh, ada. Niki pengpengan sing maju niki pengpengan. Lek Ndarasena wadah. Mboten padahal Ndarasena niku wonge digdaya ngapunjul sampeyan man kepethuk Ndarawerku Ndara wadah mesti kaget sampeyan. Kagete kaya ngopo? Werkudara niku wong ngeten iki gagah piteksa kaya cengendang. Wah. Gedhe dhukur dempal. Iku kok umpama rambute gondrong. Wadah. Karena seorang guru tidak boleh rambut gondrong. Wah, niku barang nek kadung mengkerik ngeten iki. Mengkerik malang iki. Gegemane sak helm tropo. Warang enten. Lek maju periudan sapa dicak inyet mate. Lah wong kene gegemane sak helm tropong wis kadung ngeten mengkerik ngeten iki kali gerem. Mengeten atik mungsuh teng ngarepe, dhek tetep gerem. Gak tau melok ludruk aku. Kon gak tau melok ludruk niku gong tak kei 5.000. Kok bisa nonton wayang gak nonton gong niku kok. Kon mang kok cocok tak tambahi 5.000 kon mang. Gak cocok loro. Kene gawe rancangan gayeng-gayeng. Degure gak ono edan wae. Oh, obong-obong ah. Sapa sing gegemane gedhe lho niku Ndarasena. Tapi sampeyan nun sewu, Mbah. Sing teko niki sampeyan mundur mawon. Sampeyan mulih mawon. Lho, kon kok nyepelekno aku kon. Kon kok nyepelekno aku sing teko sapa, Mbah? Ngapunten. Kula ngomong notok niku wedi disawet boto. Biasane kula ngritakno ketelbok-telbok ngoten kula gemplang boto. Sing maju niku murid Semar. Murid Semar sing sapa? Murid Semar lek mboten salah jenenge niku Wak Mbah Inuman. Kok Inuman ya apa dhewe? Dudu Inuman iku ngono. Water. Kangen tutupe ayo terusno lek HP-mu ilang maneh kok. Kok kena water kangen ngono dompet sak ilang kabeh. Iya. Terusno wis. Wah pun pendeknya. Ndara Kapiwara.
Anoman nggih. Apa keluyane Anoman lho ngapunten Den. Ngeten lho. Sampeyan eling crita brubuh Ngalengka Duraja Dana Ngaloga Dana Alurah campure Ratu Pancawati Madenda ngayodya dipura Rama Wijaya kelawan Ratu Laknat Dasa Muka sak abang cimile tetimbanganing Dewi Sinta nalika semana. Lho ngoten niku matine Dasa Muka sak anak-anake niku merga entene Anoman. Mangkane dijuluki pendekar Pancawati, jejuluk Begawan Kapiwara ya Anoman Handayapati. Anoman anu ini wong kang sing iman. Begawan Kapiwara begawan kang sika. Nggih, Begawan Kapiwara. Sampeyan mundur mawon sampeyan mundur. Umure piro Anoman? Lho, umure petung serut, petung berkutut, bosok beling cukule brungki. Mboten menang sampeyan musuh. Sampeyan mundur mawon. Kok nyepelekno aku, Bantu. Kok nyepelekno aku? Ya sepiro Anoman ae, Kon guru-guru aku apa? Wong tahu digoreng tak walik yo pancet ae. Nah iki deh. Lah iku, nek dibalik dadi apa? Yen kaya ngono aja kesuwet Anoman Prabancana papaken Begawan Lukmana Dewa. Wah, Nanggleng swang Sri Anoman cantrek sapuyangin soprapa sepedar kelawan endro sepedar kelawan endro Ponokawan nggih Ndara iki ta pawongane sapa mau jenenge
Sapa? Sapa? Inoman boten Anoman. Anoman niku jenenge Inoman badaya. Arek-arek lek krungu Inoman bedhe wae dadai. Karo pulene omahe ngombe yo. Ya SMS aku, terang-terang Pak kalau cukup gak kerat ngono tak kei. Oke, baik. Wah, iki sapa? Lah kene iki wonge sing kula critakake. Sampeyan mundur mana, Pak? Sampeyan mundur, mundur. Kon kok mempesno aku ya. Kon ku gak percaya lek aku wong pinter. Kon gak percaya lek aku iku wong lho nggih. Wah, wingi tak joluki kepopan yo breset ae. Pungkasane ngaku pinter, ngaku pinter. Cocok bunine tok ae wae. Yang sukma sesemitan ingsun bono langgeng rayi ragung dumadi. Apa ta bener iki sing dikandakno? Pak Mujeni Anoman Purbancana Begawan Kapiwara Resi Handaya Pati ya Begawan Prabancana. Ilat yalah iya. Bener apa kang dadi ngendikaning Begawan Lukmana Dewa? Iya, bener kan wis terus karo jeneng iki. Ini Anoman. Aku diceritani menawa umurmu iku petung serut petung perkutut bosok beling cukule brungki. Umurmu wis 7 abad. Aku kok gak percaya. Gak percaya. Awit delok ragangamu ragamu wis kaya ngono, kulitmu ngrengking tanpa kaya-kaya kelangan daging. Mripatmu cerung jero. Guyumu menges ndodono umurmu tuwek tapi untumu sik utuh. Anoman. Kon urip nang donya kok suwe-suwe kok gawe apa? Lak ya uripmu tambah dawa, tambah suwe, tambah ngakeh-ngakehno luput lan ngakeh-ngakehno dosa. Mongko kon niku pendhita. Apa sih maksude pendhita? Aku takon 3 perkara. Pendhita maksude apa? Begawan maksude apa? Resi maksude apa? Ya. Tak jawab yen kaya mangkono. Sing diarani pendhita ben ngepento sanyata wong kang gelem ngepen barang kang tumata, kasat ing mata, kasalira ing mata, kasunyatan tindak lawan lakune. Ya, iku yen pendhita. Yen diunggahno maneh begawan. Maksude apa? Begawan kang digawa wong urip ana donya dibandani donya urip ana donya. Terserah anggone makerti, anggone ngrungkepi tata gelaring cara apa bisa nrimo ananing nugrahaning Jawata linambung. Waduh, iya. Dadi wong urip padha-padha. Ya. Manutna kaya. Sing nomor 3. Kok diarani Resi Kapiwara? Resi saka tembung resik. Wong yen wis wani madhep dadi resi, iku lakune saben dina kudu resik. Resik ora karegetan jlantraning hawa nafsu, amarah supaya mutmainnah. Ora kejelentrengan nafsu kang kala. Mergo resik tindak lawan lakune, atine wis ora reget, atine wis ora kopar kapiran hawa nafsu kumarap pemimpin jagat dunya iki kabeh nyingkur, kabeh wis dipungkurake. Oh, iya. Anoman. Aku kok mesakno lakumu pendhita kok jek laku seneng ya. Seneng nglakoni kanuragan sing diarani ilmu kok njaluk dawa. Tandhanata Anoman Begawan Kapiwara duwe ilmu Pancasona. Pancasona iku ilmu sawijining ilmu ya iku ilmu ndawakno umur lho. Umur kok dawa-dawa. Lan ndira rasa sumeleh sumarah marang peparinge Gusti yen pancen umur kok jaluk dawa. Mongko raga ragangamu nglakoni awak gingsir sing diarani panca indriya, panca 5 indriya pengangen-angen utawa indriya pamikir. Panca indriya iku
5 nanging kene tak tegesi panca sudaning panca indriya. Apa kok diarani sudane panca indriya? Nalika enom mripate awas. Mripate padang panrawang jek kadoane wis katon. Yen wis tuwa, blawur, blereng yen maca tumpuk kaya sepur, lambyat. Nalika isih enom sudaning talingan. Kuping yen sik enom tengen. Ya omongi lirih ae krungu. Tapi bareng yen wis tuwa ngomong njaluk get. Tengerane wong rada budhet iku lek nabu digetno. Rumangsane lirih aja getno mikir ae sampai ngono. Lah iku sudane talingan ngene iki. Dadi suda kuping ngene ya. Lah ana maneh panca indriya sudaning pamikir. Wong yen wis tuwek iku kaya ngopo jek nom. Rantip indriya waskita ing semua alusing panggrahe telu ngiting wicara ceting tetembungan. Pun cepet-cepet den liru sampean ku. Lho, gak apa-apa. Anu mang pikirane beda yen wis tuwek. Nglakoni pikun lalen ya. Pikun lalen wis-wis jare durung ae. Tukaran karo putune jare ket sore gak dingekno kopi, monggo kopi menguk-menguk sak morong sampai sore gak diombe. Lho ngono ku jare lali lek gak dingekno. Kon niku yo mesti nglakoni suda sing kaya ngono. Lho pungkasane kon kok yo. Jek ponawani maju ana peryodan ngunggulno kasudedyan kaprawiranmu. Dupeane kon sebutan Anoman Purbantara. Tapi kon durung tinaruh sejatine musuh Begawan Lukmana Dewa. Durung tinaruh musuh Begawan Lukmana Dewa. Begawan Lukmana Dewa. Aku ngomong sak kecap kon pirang-pirang kecap. Aku ngomong sak ucap kon pirang-pirang kecap. Apa jagat iki sing ngomong menang iku mung awakmu tok. Aku ora ngerti takon. Karepmu ibarat wong jago karo genten genting ngabluk yen kon mari takon tak bales jaremu bener. Saiki aku mau malik nakoni yen kon kok ora bisa jawab cangkrimaning Begawan Kapiwara kewirangan karo murid-muridmu. Kon takon apa? Kon lak nglibet ana alas ae. Rohmu apa? Takonmu takon apa? Nglibetmu lak ya ana alas ae. Ya, sak mleteke gusimu. Saiki aku melu takon, kon iku jeneng pendhita. Urip ana donya aja nganti kopar kapiran. Isane urip ana donya ora kapir-kapiran apa sing dadi paugeram urip ana ing ana donya iki. Waduh. Aku kok didikte ya, Pak Mujeni. Lho, sing hati-hati kula sekolah mboten tutuk mriku. Wah, yo kok kleru iki perasaan atiku. Kalah Pak Mbah iki. Kan ku ngenyi aku, boten. Kula rungokno mawon. Ayo takon. Yen takonmu mung ngono tak patah. Wong urip ana ing alam dunya, sing gawe paku ugrane urip ana alam dunya iku kabeh keturutan apa kang sinejo. Makane atine marem. Kabeh kang keturutan apa sing diangen-angen. Kabeh keturutan apa sing kudune kasembadan. Lah iku patokane urip. Wong urip apa-apa ana donyane akeh, bojone akeh, anake akeh. Sik mbah sik mbah. Lek donyane akeh kok cocok karo awak dhewe iki. Cara kepengin tuku Alphard keturutan, Robicon keturutan. Tapi lek bojo akeh niku wadah-wadah. Sampai umur piro, Mbah? Mbah. Sampai niku dibikin jadi ATM berjalan, Mbah. Ketok seneng tapi ini ya bayar sepeda, Mbah. Bayar motor, Mbah. Jadi sing mboten cocok. Omonganing pendhita bawur-bawar ora bisa jawab mbatang cangkrimaning Anoman sing tak tokokno paugraning urip iku apa kanggo ngadepi manembah ana ing ngarsaning Gusti Kang Amung Tuwa. Lah Anoman apa paugraning wong urip? Paugraning wong urip ana donya siji
Wong iku yen ngerti diri pribadine, prasasat ngerti ning sejatine uripe. Gelem nglakoni ibadah manembah ana ngarsane Gusti ingkang amuntuh, nanging Gusti mau kudu tumata ana ngarepe. Tumata ana ngarepe bener, ngarani Gusti iku wujud nanging wujude ora ana. Kawujudane iku sak temene ngono. Diarana suwung nang sejatine isi, diarana isi nanging ora katon apa-apa. Iku sing diarani pagerane urip manembah ana ing ngarsane Gusti kang amung duwur. Ngono kok jare pendhita. Kon niku pendhita miladi. Lho, kon kok ngarani aku pendhita miladi? Pendhita miladi maksudnya apa? Pendhita miladi iku pendhita kang demen tapa, nanging tapane ora bisa serius. Kon niku padha wae pendhita Buja Kirana. Maksude pendhita Buja Kirana, pendhita sik kurang umur, sik seneng keindahan, sik seneng kalemen, kok wis mati madheg dadi pandhita. Gak wurunga kon niku ya kaya-kaya pandhita merak kecancang. Lho, napa Mbah pendhita merak kecancang? Ya apa pendhita merak kecancang iki? Pendhita merak kecancang sing pendhita kepinterane mulang tanggung. Gorong sepiro dhuwur, gorong sepiro mencit nanging wis wani ngadeg dadi pendhita. Gak wurunga kon sebut pandhita tawon bronto. Ana maneh pendhita tawon bronto. Napa tawon bronto sampeyan takon Mbah. Apa maksudnya pendhita tawon bronto? Kon ngenyek ya kaya aku. Pendhita tawon bronto iku tak kandhani. Pendhita prewangan ana keris diambungi, ana watu dikoping jare kaya telepon jare. Mari ngono ngomongi ngalih. Enak. Kan iku sapa? Kan iku sapa? Mang endi ngene. Iku pendhita prewangan padha-padha. Nyemoni, Pak. Sampe nak kadang-kadang ngono ya, Pak. Kerise sampe nambung, ana watu gelang putih dilus-lus, dikoping kaya telepon. Aja buka mati. Nah, wingi ana wong tombo nang aku, rokoke kok jaluk ngono. Iya, Dek. Gak layak kon niku sinebut pendhita gentong umos akeh omonge. Sik. Kenek kon ngelokno aku. Ngelokno apa ya aku trimo. Tampil aku wong temen aku iki. Ate kok ngelokno pendhita gentong umos, maksudnya pendhita gentong umos apa? Pendhita gentong umos iku pendhita sing duwe ilmu ora kuat karo ilmune, mangkane ngomong sak dalan-dalan, mejang nang pasar-pasar, ngopi nang warung ngekeki wejang-wejangan. Iku omongi ubrus, omonge tanpa bukti. Wong ngarani pendhita gendong umus. Wah. Sampeyan kok ero ae Sendora. Anjene ngot. Kon iki apa sih? Aku iki dulurmu kok gak kok ewangi. Anoman. Komat kami to ucapmu prasasat kaya balak sinuji. Ayo ibarat wong ngayuda. Ayo adu cepreting to sing balung yen Anoman umure wis tuwa ora dadi sak banyon karo musuh Begawan Plukma Dewa. Nadyan aku umurku wis tuwa sing waspada lan ati-ati Pak. Tak sundep kuku dadamu jeblong. Paningmu waduh Anoman kok musuh Lukmana Dewa. Lapon duwen metune. Ayo bedhekan. Aku deh. Aku bedhek ndara Anoman. Aku bedhek ndara Begawan Lukmana Dewa. Totone apa? Totone bojo ya. Ya. Nanek ndara Lukmana Dewa kalah. Bojo rika tak pek. Ya. Nanek Anoman kalah karo Begawan Lukmana Dewa. Aku cek dibejuk, dipek bojo rika. Maksudmu? Aku cek dipek bojo rika. Lah kok nak genong kiri, gak apa-apa. Bojoku pengen gak apa-apa. Jamane maju. Boleh mana? Badan ini.
Napa, Mbah? Aduh, remono awakku. Krasa lek aku wis tuwek tibake Pak Mujeni. Lho, sampeyan niku ngrumangsani tuwek sak marine kedadean. Sampeyan tak kongkon nyingkrih, tak kongkon minggat wong niku ayaba. Oh, ya bahaya. Ya, tapi aku masih sisik dodoku gak apa-apa. Minggir kon, minggir. Lho, sampean maju malih ta? Enggak, aku tak ngapal ajiku. Lho, aji sampean mboten sampean kekaken kula niku. Apa kalau kekno Pak Mundu iku? Iya ya, ilmune dikekno aku ya. Ilmu apa? Aku dikon poso 3 dina. Poso apa? Satu kliwon ngat lagi Senin Pahing dina 40-an, satu kliwon ngrawat. Minggu iki nawa. Senin Pahing pati geni jam 12 di rapal, ajine ontong-ontongan sak biyen iki. Maksude aji ontong. Aku gak ro kan nggone kanggo apa. Barang aku duwe ilmu iku bendina tak rapal, aku lak manten anyar lah cak kok. Ya, kan dadi manten. Bojoku nangis ae 3 dina iki. Maksude ya jarene kurang sakilan iku. Oh, iku lembu sakilan, duaan ilmu apa iku? Wadadadadada, gak kaya ilmu sing dikekno aku. Ilmu apa ya? Lho, ilmu gak atik poso, gak atik melek, waton gelem sambatan. Aku diwenehi ilmu Surya Kanta. Lho. Ilmu Surya Kanta, ilmu apa iki? Ilmu tembus pandang. Nah, ngerti? Nek gawe ndelok dandange